Kotangane wis keramikan full yo. Wis ning gak duduk sekret ready yo. Ah, shower pasti ready. Saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gole kamar tidur. Wo. Wong ngene iso langsung ke area plus balkone. Nah, lampune temrentel ngene ya. Nah, iki balkone liwat kene sebelah kene. Iki menggo nang sebelah kanan kene. Dukure top selinge yo gak kalan bos. Ambek sinaning sore yo. Ajene wis apik ya. Tuh, balkone ngene. Iso nyuwante ngene yo, si Mas ben udah merono. Oh, apik yo. Nah, saiki tak tani nang kene, nang ruang tamu kene yo. Iki mah omane ukurane 6 kali 15, 6,5 kali 15, harga 175 juta. Untuk sebuah lokasi, bonin wis, mereka mah nek kemat gawe kayo. Wis ngene kan sih, nang yo. Ben Mas, nunggu apik balkone.